Alhamdulillah iso duwe pertanian koyo ngene iki. Iki tek panen kacang iso dienggo. Nggih tuku sapi iso pra Kang. Kelinci. Iki winae entek pirang kilo? Kacang lanjaran kok nganggo disempet ora kang ning kok. Sempet kok. Wis iku wah lemune hebat iki. Ye cek cai wangi. Wangi apa? Apa sing genah. Monggo-monggo mungkin menawi niki kacange Kang Pri sampun panen njenengan saged mriki nempel pira mawon didoli. Kacang lanjaran iki wis dawa-dawa kacange digonjangan asem ger. Wong tani iki ya kaya ngene iki kangelane nanging wis karo asile ya ora sepiro. Nah ning ati seneng iki wong tani iki. Oke, Mbah, iki lho, Mbah. Pertanian talebono engko teh umpama enek peninjauan-peninjauan dari pusat kan pertaniannya untuk nomor satu. Nomor ya, Reta. Buku nomor. Ini buku nomor no ya. Kok di tenan. Ngene diselingi kacang anu, Kang. Kang apa? Kalau sing rambat karo kacang apa sing ora rambatno ku lho. Iki apa ora kacang rambat? Ora yo. Ini kacang lanjaran iki. Ngapi-api kok. Kang Pi rek. Lanjaran yen nang alas itu nonton dulu. Kang Pi yang balik ya. Sampeyan. Dadi ra wong iki jenggo 40 juta. Demange mek kurang ae. Menak pring Kang Pri, Pak Pring kan iku. Ya enak kabeh. Ager sing cepet yo pento, petho yo diri antem kuwi. Pring. Malah urip lah. Enggak malah jabuti malah rendeng yo. Peko. Ana kenang ta. Tinggal atau rujak roh asinge rene iki ya wis pangkling-pangklinge dedet iki ya wong iki pangkling nanging tetep dedet e Kang iki tetep opo iki jenenge tepuk kabeh wis le tepuk kan ngene ya dikai ya ngene iki mangkring kacang ninggal lanjaran enak saiki kacang ninggal lanjaran kae tidak dilanjari wong yo rima ilo-ilo kok wong kacang ninggal lanjaran iya padane mbah seger ninggal seger nah mbah seger ben hujane kidul lumah ya petak ngenen ana ape kok gak kuagang aku. Ora kuagang. Iki kok semprot sik apa ora iki? Ora. Lho kok resik sebetulnya ora gelem tukul. Lho sukute lho lho. Kowe ora ngguri omahku kalau dedet ya lho. Jane wong yo ora bisa bo. Biasane yo boriti ora tau ngritrono kowe kok. Wah iki ndek kacang ijo ya apik. Apa ya Pak?
seger kentol ini. Kentol. Enak tutuk. Ajur. Emang harus paling biru kang? Biru. Masa bisa menukai yang biru apa yang mah regi? Yuk. Nuruti wakil. Lagi kok dengan aneh ya rabo ngalu pisang ini. Kayaknya gini bang ya. Dar, belajar. Wes om. Lamang dong midi piye kok pakane ora. Selamat pertaniannya untuk dilanjutkan. Ono bantuan. Ono. Tapi rambut gawe angel liyane untuk bantuan wis. Apa merke dek angel. Liyane untuk bantuan liyane ora dumeri dek Kang rata-rata lek wis saiki. Ayo iki terus dadine kuwi lho. Dadine lho. Dadine ijole yo kuwi lho. Takoni kondang Kang kacang iki. Apik tenan. Ana wong turu enjol ijol apa neh wong melek. Yo. Wis Kang. Golek nang dine wong seso nah wis lah wong karek kurang samene kok ya disambisan lanjari kacang anan kena nggo tuku prauto. Lho kira iya Kang mangsa lho. Lek panen kan kena nggo tuku prauto. Belum notori dhuwur ke lo Kang, jane akeh Kang. Wis limpek ke mangan notori ping pira wis kok. Ape nganu sik mulih, ape adus. Ya adus ne. Wis suwi ra tau adus aku wae. Adem bedhiding gawane. Ya,